Kepiar kepiar cahaya rembulan ge wayune yen nyinari kepiar reo setia kawa. Dumateng para rawuh sutresna budaya Jawa reok Ponorogo dumateng ingkang minulya para bapak-bapak ibu-ibu lan adik-adik masyarakat dusun Pandansari pojok Tengger umumipun sugeng siang utawi sugeng santen sugeng kepanggian malih kalian pagelaran seni tradisi Jawa Wetan gebyar reok setia kawan saking dusun kali bebe Bapak Jai. Oh yeah. Sonten menika reok setia kawan nyambut gawe bebarengan BL Audio Sound System saking pelalangan kagunganipun Abah Sutris ugi sesarengan Bunda Production Multimedia saking tempuran Bantaran Probolinggo sonten menika dipun undang ingkang minulya Bapa Devin Ibu Devin sekeluarga kagi margio rawipun para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh pambukaning pagelaran panjenengan kula aturi amirsani geleger geleger gebiare reok setia kawan kembar papat ing sonten menika sugeng sonten para rawuh sugeng Amir Sani nggih monggo dumateng ingkang minulya Bapak Devin Ibu Devin putra wayah sesarengan ponak-ponakanipun ditumbakan reok setia kawan alon-alon pokok kelakon kalian diura-ura mama pirang tahun dienteni Bapa Devin panjenengan selamatan dinten niki nanggap reke Bapak Jai saking dusun kali bebe oae iyo yo lao mugi mugi angsal berkah lan barokah
saking Gusti Kang Maha Agung aku. Mama pirang tahun di anteni Bapak Devi mekar kembang hati halo mama. Sing.
Gitu terus monggo ditumpak nolan-nolan gitu, terutama putra Bobo Devi nojo sampai tidur nong dipindah terus ditumpak ikabeli reong papat gitu. Kalian kalau sekani gending saklajeng ibu mama geri ke satu dan geri ke kandemban mama. Saya suwi antar duduki aku hari Production ge saking tempuran wau dalu ge bunda teng tempe kidul mlaku loro Mas ge sakniki tayupe ge dibacut dilanjutke mama I'm not afraid to die.
Ditumpak nalon-nalon nggih pokok kelakon sak niki ngalinang mama-mama muda nggih dikeki gending Joko Tingkir mama Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli alaihi. Setia kawan digoyang Bunda Brodes. Joko Tingkir ngombe dawa jadi pikir marah. Do
Gih terus monggo ditumpak nongi alon-alon gih. Disukani gending salah jengipun tinggalin nang Mbak Weni dikei kembantu merasa Mbak Weni. Thank you.
niki wonten pamundutan saking para bapak nggih sinoman bedhek sinoman nggih saking Bapak Devin Ibu Devin keluarga besar nggih Bapak Ayu nggih ngersakake impen-impenen nggih ngipi sinten Bapak Ayu Impen-impenan Bapak Ayu, ayo disawer artis. Thank you.
sak derenge pun kebiar ya setiakawan kita lanjut nggih. Dumateng Bapa Dewi. Nuwun dumateng para rawuh sarenten iki mantun magrib nggih monggo. Putra Bapa Dewi, Ibu Dewi nggih kalian ponak-ponane nggih kula ditumbakno reog setiakawan. Bapak Jai saking Kali Pipi. Sonten menika reog setiakawan nyambut gawe bebarengan BL Audio Sound System. Kagunganipun Abah Sutri saking Pelalangan Sumber Probolinggo. Ugi sesarengan Bunda Sotik saking Tempuran Bataran Probolinggo. Disukani gending setunggal mawon mama, dikei isun lamaran mama. Tim yang sir-siran isan nyari
nggih monggo sing dereng ditumpakna reog monggo ditumpakna reog nggih ponak-ponane Bapak Dewi Ibu Dewi sekeluarga yeay. Sampun cukup nggih putra waya Bapak Devin Ibu Devin sesarengan ponak-ponakipun sampun numpak reog setia kawan Bapak Jai saking Kali Pipi para rawuh sesarengan BLBL bolo-bolo nggih audio sound system pelalangan Abasutris Bunda video syuting tempuran Bantaran Probolinggo. Para rawuh panjenengan kula aturi amirsani. Das pundi kebiare reog setia kawan. Yo! Yeay! You! Oh! No! Oh! Yeah! Hey!
Woi, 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 ae, kau, yo, awan, ya. Woi, wa, wa, e, wa, a, wa, e, ae, ya, woi, ya. Go, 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 woi, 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 woi. Go, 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 go